Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Masih bersama di channelnya Bendil Channel. Wiu lur. Ki ceritane ngene lur. Ceritane iki aku saka omah arep dolan nggone Pak Mateklik. Iki arep dolan nggone Pak Mateklik. Iki perjalanan teko lor jembatane nggone Pak Mateklik lur. Iki lur. Teko perjalanan teko nggone arepe jembatan lur, aku arep perjalanan rono lur. Gue nek wonge lur, biar collab karo Pak Mateklik lur. Pak Mateklik wiu. Torot. Di jalan ini lur. Pak Mateklik. Jalan Mateklik lur. Wiu torot. Jalannya rusak ini lho. Wah. Iku wonge enek ora raro lho bisa. Wong posisine enek ora nah. Jalan suwepi lho tapi kita gak enek wong iki. Iki. Sing enek malah Mbak Tik tok lur. Iki lagi loh. Gila lur. Gila. Mbak enek karo Mbak Tik. Oh, ini Puskesmas. Wong ning Puskesmas ndalnya apa? Ngeterne Pak. Loro apa? Rimang numpak motor guling. Oh, Pak Mateklik ngeterno ning Puskesmas. Bapake lur numpak motor guling jarine. Guling teko ngomah ki getih sik mancur-mancur. Teko omah ki jare getih sik mancur-mancur. Terus digo ning Puskesmas mau ki. Ceritane ngono. Golek kayu. Golek kayu ndi, Pak? Ono lho nek gedang. Oh, ning lor kali ning gone itu lemah ngono. Gedang iki lho. Oh, alah iki lho lur, wonge Pak Mateklik ngeterno bapake. Paling dilung kaya mulai. Paling dilungkas mulih lur. Iki lho. Wis gak enek tenan iki lho wonge enek gedang iki lho. Ya kuwi gowo gedang kuwi. Oh, ceritane nggawa gedang kengkel lho lur. Guling. Iki lho ceritane bapake Mateklik nggawa gedang terus guling sikile koprah-koprah go ning Puskesmas lur. Niki lho. Gurine kayu ngarepe gedang kuwi ceritane. Oh, alah paling yo dilungkas mulih lur. Iki lho. Sepil iki lho. Engko nek mulih engko disambukke engko ya kuwi to. Iki lho. Ya nek Mbak Tik wingi piye to Mbak Tik? Wingi lho wingi ora melu to Mbak Tik? Kalau ora kalau salah sitok yo wis Iki lho. Iki lho Mbak Tik iki lho, bojone iki bojone lek mat iki. Iki lho. Salah sitok yo wis ngono. Alah jare salah sitoke ning Puskesmas yo wis ngono lho lur. Karo ngenteni lek mat. Ki Pak Mat wis mulih lur. Lha iki lho lur. Ki bapake tiba kecelakaan sikile lha iki lho. Lha iki lho. Kuwi ki Pak Mat, piye Pak Mat iki ceritane piye Pak Mat? Ceritane piye Pak Mateklik? Cerita apa sih? Ceritane sing tiba pake tiba ki piye ceritane? Biasane piye? Kecelakaan kecil iki. Kecelakaane piye? Ki piye to? Ki aku cara ngevlog terarep pengen ngevlog sanding karo sampean Pak Mat. Ki ceritane aku pas rene sampean tibake kok pake kena alangan. Ya toh? Lagi lho, aja guyu kowekelan wi lagi lho. Ceritane ki piye to, Pak? Ceritane iki Bang ya. Wong nunggu saya nunggu. Ceritane piye, Pak? Ceritane lek, Mas. Oh, kan juga kayu. Heeh. Kayu leng ricik ning kono lah. Wis dijagang motore ya jenenge motor kan kekuatannya tangan kan wis gak maksimal. Oh. Jadi ambruk lah. Sikile iki mbreset ning kuwi bosnya pejegang kae. Oh. Jadi nyuwel ngono ning sikile. Lah wingi iki sampean go ning Puskesmas. Akhirnya ya Diketok pisan. suwelane diguak pisan. Dijahit. Ora iso, ora kena wong. Ora kena dijahit. Ora dijahit. Oh. Nyoblek. Nganone iki nyuwele iki dadi loro ngene dadi gak kena. Oh alah. Iki ceritane untuk kodok ngono. Oh alah ngono lek maneh aku kae jajane yo arep tak parani langsung ning gone Puskesmas kono. Lha iki lho. Iki lho. Nyapa to wong. Iki bapake Mateklik iki Kang Mat iki. Lha iki lho sikile lha iki lho. Kecelakaan kecil kok sampai Oh, kecelakaan kecil iki jenenge wong tuwek lek Mat kok so. Sudah.
Sang ngene bagine wong ngene iki wis biasa. Iki piye ceritane iki piye Lek Mat? Aku kan enggak iki ceritane iki ngene Lek Mat. Aku kan duwe konten. Ceritane iki padase pok ngene. Ya aku dikeplak aku. Aku dikeplak kaya das luwak. Iki ceritane iki kan aku yo iki golek subscribe Lek Mat. Ceritane iki aku yo Lah subscribe wis piro to? subscribe-ku lagi 586 Lek Mat. Iki piye kesan-kesane piye Lek Mat? Aku yo iki tak gawe untuk channelku ke depannya Lek Mat. Untuk channelnya ke depannya kudu konsisten. Yo aku tak konsisten. Konsisten. Wis pirang-pirang dino gak upload soalnya repot ngono lho. Oh, repot yo. Repot dengan penggane Lek Mat dhewe. Oke, dengenane kan disarano karo Nopek Novian karo ketua SKC untuk review Lek Mat, review Dian Kucing, review Darpong siap aku ngono. Iki lah wi lho. Iki wis sama pokoknya karo kanca-kancane kudu disambangi kabeh. Oke. Tapi aku nyambangi gak apa-apa ya Lek Mat? Loh, harus. Nek kaya kowe iki kudu harus. Oke. Nek nggon kuwi kudu terus. Oke. Tapi kudu nggo bubuk. Lah dalah. Kaya dukun ae jere. Wes sing tenang. Sing tenang. Rokoke ya ngerti dhewe Lek Mat. Rokoke Surya. Oke, yo. Tapi aku ge channel gak apa-apa lewat. Sempatnya ngopo konsisten ya. Kudu konsisten upload terus. Upload setiap hari itu kudu harus ngupload video ya. Lah kaya aku lagi ge channel kayak pertama kali aku langsung ngupload 7 video jari ketua SKC. Lagi kok ngupload kok 7 video kayak mobil. Itu tapi kan gue ngerti nek. Gue ngerti lah. Ceritane piye mengaruhi ya, Wi? Pengaruh. Iki lur, iki jeneng channelku Bedil Channel lur. Iki aku dolan gone minimal 7-8 menit nek iso luwih dawa malah apik. Oke Lek Mat. Terima kasih support karo pengetahuane Lek Mat. Oke, siap-siap Lek Mat. Pangga disupport. Nah, kuwi lho, kata-kataku lho sing tak enteni. Kata-katane untuk kata-kata untuk hari ini. Wiu. Lek Mat. Oh, kata-katane Lek Mat. Enggak duwe kata-kata. Oh, gak duwe kata. Dhek lemes, lur. Wong iki lemes mergo bapake lagi rak suwepile, rak sepile. Penang. Di wae. Oh, alah ning guri ya. Oh, wis wong ning guri lur, wis nganu. Iki ning gone omahe Lek Mat iki lur. Iki lho. Kowe wis ngupload pirang video ya, Nak? 24 video Lek Mat. Insyaallah kok ndang monet. Ya insyaallah wis pokoke ya wis. Iki lho. Wong poso bareng ayo gak tau poso iki to nang. Lah kuwi lho kata-katane nek aku te poso ya. Poso iki rokok ra. Engko bengi aku tak nggone ketua SKC lur. Aku ki ros. Ya lho karo Lek Mat. Lur. Kabeh wis ngene lur ya. Kita akhiri videone aku arep nyuwuk Bapak Lek Mat. Ki nyuwuke gak oleh di video lur, mergo enek jopone tertentu. Enek jopone tertentu kok. Gue gak tak suki sik lur, tak akhiri videoku ya lur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya lur. Ki aku tak akhiri videoku tetep di Bendil Channel ya. Wiu. Nah iki karo Lek bangun iki lho. Oke lur. Salam sehat selalu, salam pas seduluran iki. Lagi lho, wong iki lagi lho. Mbak loro ora, Mbak? Lorong kaya Ora jare iki lho. Kena Kowe kan dipati rasa lho. Kowe ki dipati rasa apa ora pot langsung didondomi ngono po? Dipati rasa. Gak dipati rasa apa kuat. Kowe ki dipati rasa. Tapi semaput ora? Iki Bapak Lek Mat lho, iki Bapak Lek Mat sing lagi kena tak sepil sikile lagi lho. Iki lho, iki lukane lur. Iki. Wis. Terus pokoknya sehat-sehat selalu Pak oh ya, sehat-sehat pokoknya. Wis lur ya. Kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiu.